Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin imamil muttaqin sayyidil khairi muhajjalin wa ala alihi wa ashabihi mujahidin al-qahirin subhanaka la ilma lana illa ma'amadana innaka antal alimul hakim faqad ja'akum rasulun min anfusikum عزيزنا عليه معنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من عظم مولدي كنت شفيعا له يوم القيامة وقال أيضا من أحيا سنتي فقد أحبني ومن أحبني كان معي في الجنة اللهم Allahumma amin. Ya Rabban amin. Hadratal muhtaram wal mukarram para alim ulama para kiai alladzina hum warasatul anbiya wonten ing desa Jambu kecamatan Jambu kabupaten Sem ingkang tansah kula takdimi kula hormati kersanipun Rama Kiai Haji Fauzi kersanipun Rama Kiai Haji Abdul Munib Arsani pun Romo Kiai Haji Abi Usman ingkang tansah kula hormati kula tampingi keluarga besar Ranting Jambu Dewan Suriah dan Fitria Ibu Muslimat Fatayat GP Amsor Banser rekan-rekan kita ibu ibadah yang saya banggakan sanggianing poro sesepuh ini sepuh haji sepuh kasepuan ingkang pono ing pamawas selebdo ing dikultur pangembating projo pandem pandemi kamulo dasi song-song agung porkopinca Jambu yang terhormat Bopo Camat ingkang tansah kula hormati Bopo Dan Ramil Bopo Kapten Ibang Teri Madiono ingkang tansah kula hormati Bopo Kapolsek Bopo Budianto ingkang tansah kula hormati Bopo Kepala Desa Jambu yang terhormat Bapak Bambang Sutejo ingkang tansah kula hormati dalam sedoyo perangkat Pak Sutejo dalam sedoyo perangkat semua perangkat seluruh perangkat dan seperangkat-seperangkat alat sholat dibayar sah jajaran panitia yang saya hormati Pak Andi dan seluruh perangkat seluruh panitia itu yang saya banggakan yang saya hormati warga masyarakat Desa Jambu umumipun Kecamatan Jambu masyarakat Semarang ingkang tansah kula tresnani kula banggakan muga-muga dados penduduk-penduduk swarga Allahumma monggo mampu kula dherekaken menika pucing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bi qaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam tercurah kepada baginda kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan, yang kita harapkan sama artikul nilai dunia tunggi bencana tengah akhirat Allahumma amin ya Rabbal alamin memperingati maulidun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 12 Rabiul Awal sekarang sampun Rabiul Tsani badha mulud berarti muludane dikodo mulutannya di kotong buatan nopo nopo bahasa Arab di buatan nopo nopo bahasa Cina di buatan nopo nopo sampai bahasa Korea di buatan nopo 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 gensana gensana orapo buatan nopo mergane seneng karo kanjeng Nabi seneng karo kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ora kudu nang Rabiul Awal memperingatine setiap hari sementara kanjeng Nabi setiap hari mulut dan alhamdulillah hukum dasar hukum memperingati maulidun Nabi sesuai dengan panandikane kanjeng man aboma sarang-sarang man aboma kaleni man aboma maulidi maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah baleni dunya maaf
Allahumma salli ala Muhammad. Man azama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Artinya apa? Man azama sapa wonge maulidi memeringati kelahiran Kanjeng Nabi, bangga mengagungkan kelahiran Kanjeng Nabi. Sapa wae sing berbangga menghormati mengagungkan kelahiran Kanjeng Nabi, lahir Kanjeng Nabi tanggal 12 Rabiul dinane dino bulane Rabiul taune taun Kanjeng Nabi lahir lahir Dios dalam Kanjeng Nabi sesuai dengan pangandikane Kanjeng Nabi. Man hafama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sok-soko wongi masyarakat Jambu mengagungkan, menghormati atas kelahiranku, kata Nabi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Mengawong iku masyarakat Jambu besok nompo syafa'ate Kanjeng Nabi. Allahumma nomor dua, barokai maulid tu Nabi, memperingati mulut dan mulut Kanjeng Nabi. Apa barokah nomor dua? Tadi senang moco so barokai wong senang maca solawat kiramikan diantaranya awlan nas biyaumal qiyamah aksaruhum hadaya sholatan. Masyarakat Semarang sing paling-paling berhak mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi sing kepripun? Napa sing bedake 3 meter? Napa sing skincare paling mahal? Napa sing kacamatane bunder? Napa sing kerudunge hijabe jilbabe kurung lunas? Paling berat mendapatkan syafaat Kanjeng Nabi, jawabannya adalah aksaruhum adaya sholatan, wong sing paling mempeng memperbanyak anggone maca sholat. Allahumma suatu ketika Kanjeng Nabi niku sholat duhur duha sholat duhur. Setelah sholat duhur, bakda sholat duhur, Kanjeng Nabi sumuk kipas. Gandeng tang lebet masjid sumuk, Kanjeng Nabi medal tang serambi masjid, perlu nyelenggahan karo sahabat. Lenggahnya nang teras-teras masjid niko, ternyata bar melenggahan Kanjeng Nabi kali sahabat niku, dan Nabi mencium aroma busuk. Busuk cara Jambu napa, Bu? Bosok. Iya, mambune mambu apa? Bosok. Iya. Bosok. Jadi, mambune mambu bosok. Bosok. Ora lecik bajin ora. Lecik bajin banger, ini ya. Apa? Badak. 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 Jadi, seling mudeng. Lecik, bajik, bangur, badik. Mambune lecik.
bacit mambune bacit mambune busuk mambune bosok napa to niki. Sahabat menaruh curiga, lunjan Rasul, jangan-jangan bangke batang unta. Jangan-jangan batang kambing, jangan-jangan bangkai kambing. Dengan tidak utuh. Iki tutu batangnya redus, tutu batangnya unta. Lalu kenapa Rasul lajeng mah kambing-kambing? Wedhus. Napa? Wedhus. Wedhus sama ibu lo. Batang wedhus, batang kambing, batang unta niku. Jangan pingin tiga tutu sahabat. Iki ngungkuli batangnya wedhus, ngungkuli batangnya unta, berenang mambune lecit banget bosok. Lan iki gandane napa Kanjeng Nabi? Kanjeng Nabi dawuh iki gambarane besuk teng ora-ora mahsyar ana wong lesane ambune ngungkuli batange wedhus, ngungkuli batange kambing, ngungkuli batange unta. Iki mambune apa? Mambune lesane umat besuk sing ning alam dunya do seneng rasa. Rasa. Dosa nama apa? Rasan-rasan. Jenengan teparingi dungo anti rasan-rasan purun gue ber. Teparingi dungo bentengan orang gampang ngurusi wong liya purun gue ber. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Lil mu'minina wal mu'minat. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Lilmu'minina walmu'minat. Sekali lagi astaghfirullahaladzim. Lilmu'minina walmu'minat. Niku diwaca napa enjang napa sonten napa dalu terserah panjenengan diwaca sedinane jangkep ping 17 niku donga anti ngrasani donga anti ngurusi uripe wong liya nggih. Ibune ngendika Mas Uli kula tenjang mboten nate ngrasani wong saestu nggih paling nggih ngrungokna. Kali gini dah ngetakkan mawon rumok naniku. Tadi ini jenengan dicak rasan-rasan. Bu, ngertes buatan. Astagfirullahaladzim. Ini kamu tangga nih. Astagfirullahaladzim. Ngertes buatan itu anak yang kutu seri. Astagfirullahaladzim. Ini ku dijamin. Senajan jenengan orang melorakan rasan. Tapi ini dicak ngomong-ngomong karo tonggo. Moco nih astagfirullahaladzim. Senajan jenengan ora melu rasa-rasa tapi dicak omong-omongan tapi mantruk mantruk yo podo wae. Ibu nggih. Nggih. Kanjeng Nabi ngendika iki mambune ngungkuli batange wedhus, ngungkuli batange sapi, ngungkuli batange kewan. Apa to iki? Iki mambune gambarane besuk lambe tutuk mulut wong sing nang alam dunya senenge ngorek-orek salahe tangga, wong sing seneng ngurusi uripe tangga. Dhewe ora sadar bahwa kita namanya derajate sebatas menungso, jenenge we menungso, menus-menus ora rumangsa, menung-menung ora rumangsa, menus-menus sing kakean dosa. Dadi ngerti. Nggih, Bu, nggih. Terus kalau mau tonggok tumbas nopo-nopo panas nih atine panas ini diwaca astagfirullahaladzim lil mu'minina wal mu'minat. Tonggok tuku motor atine panas astagfirullahaladzim lil mu'minina wal mu'minat. Tidak tumbuh rasa iri, nekis kadung tumbuh rasa iri, hasilnya adalah fitnah sama fitnah sini, orek-orek kesalahan sana, orek-orek kesalahan sini. Apalagi nih tanggane tuku mobil welah. Tanggane tuku kijang, tangi turu kejang, kejang. Tanggane tuku Avanza, tangi turu karung elus, kejang. Tanggane tuku
Amin. Ya iya. Lek atine panas sing diwaca astagfirullahaladzim ini nawaro haleluya. Batang mampu bangkai mampu ngungguli batang ijus goro-goro ning alam dunia seneng orek-orek salah ewa seneng fitnah sama fitnah ngapun bila ini dia cerita suatu ketika kanjeng Nabi iku gandane kok wangi banget ngungguli wangi-wangian ning Semarang. Nang Semarang belum ada wangi seperti itu, ning dunia belum ada wangi seperti ini. Jibril, iki gandane apa Jibril? Aku nembe roh ana gandha arum ngungguli seperti ini, gandane dunia gak ada, ini mambune apa, gandane apa Jibril? Jibril mendika, ya Muhammad, wahai Rasulullah, iki adalah gandane umatmu, tutuke mulute umate panjenengan sing nang Semarang nomor siji, lidahe lesane digunakan go nyebut asmane Gusti Allah, tapi tindok go muji asmo panjenengan lantaran demen maca Allahumma pikiran besok dia takoni mau tetap menrobuka ora plana plongo ora apa plana plongo takoni mulai tetap menrobuka menrobuka neng dunia gak ada saksi. Gak ada saksi, kalau kita ngaji kan banyak saksi, mangkat ngaji, pokoknya jadi saksi bicara ngaji, mangkat masjid sholat berjamaah, tangan ya dikau mangkat sholat, samparan dikau mangkat sholat, ibunya mangkat ngaji, pokoknya dikau, kok dong lo pokok diri-diri? Ya pokoknya dikau, dikau, besok pokoknya jadi saksi, jadi apa? Saksi. Sana seksi, saksi. Bokong jadi saksi. Takoni malaikat, lesan tidak bisa berkata apa-apa, tapi bokong ikut menjawab. Tangan jadi saksi, samparan jadi saksi, telinga seluruh sekujur tubuh jadi saksi. Jawab pertanyaan saking molo membuka. Senang dikirang dengan spontan. Baik kita ikut mengatakan menjawab kita pun malaikat membuka. Allahu Allah. Dan sekedar kimungi Allah
Yeah.
pengurutan sesuai panantikan nih Kanjeng. Amin. Nomor 2 barokah mata solawat mengagungkan Kanjeng. Amin. Sing nomor 3 jangankan manusia. Kita kan manusia ya Bu ya. Manusia nggih. Jangankan menungsa duwe patang perkara, satu punya akal fal aqlu, nomor 2 wadinulan duwe agomo, nomor 3 wal hayaku dan punya rasa malu, nomor 4 wal amalu soleh punya amal soleh, manusia sempurna. Jangankan menungsa waktu, apa Bu? Waktu. Ngertos waktu? Waktu. Apa? Waktu. Waktu atos. Waktu niku? Atos. Ditek-tek oleh masyarakat sem marang ditek-tek slender ditek-tek bego ditek-tek motor mobil lain manggonan bawah dadi dalan aspal niku waktu. Tapi senajan derajate rendah jenenge waktu, tapi tetep waktu niku demen seneng karo Kanjeng. Amin. Bukti menapa diriwayataken dalih Imam Tobaroni, suatu ketika Kanjeng Nabi melampah-lampah napa Bu? Melaku-laku melampah-lampah jalan melewati gang katus niki lho, gang-gang alit, gang-gang perdesaan, perumahan ngeten. Ternyata Kanjeng Nabi niku piyambakan Kanjeng Nabi piyambakan. Tapi ternyata ketika Kanjeng Nabi melampah-lampah, ana suara orang nana rupa. Kalau hari ini suara enggak ada rupa, wajar wis modern anane radio. Senajan ranana rupane tapi ono suara. Gak ono wayange tapi ono suarane radio. Si grobolo kang tumingal ajambo samya medali ler tapi kula ting bodho sapa sing dalang to. Radio. Ana dicrita radio. Gak ono tanggapan wayang tapi ono suara wayang radio ono suarane ning ora ono wujude rupane. Lho kita kalau wayangan leh, ono wayangi, ono jalani, ono gamelani, lho itu ono suarani, gak ono rupani. Wajar, bis ono radio. Sopo ya wongi-wongi nyetel radio, ono suarani, gak ono rupani. Oh, ngilmu iku kalakone kantilaku selawan kas tergese kas nyanto sani setya budya pangegesing durhanggara. Sapa to ana wong dalan loro gamo rupane kan iku mergane radio. Ono satrio wa sopo iki buto gedene sasi gar jagat sasi doro sumbing sopo takon lawan anggul radin aku dedio kolo sabu jagat ono wong galang ranono tanggapan tapi ono suarane wajar mereka nih ono rad waktu semono radio gak ono apa-apa gak ada kok ono suarane opo jeneng tapi melampah mandek sawetara mergane ono suara ra ono rupa suarane pripun ono wong dalang mboten suarane begini. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah jeneng tapi kaya termenung sapa ya olah oleh lingak sapa iki ana swara ya ana rupa jenepi ya sudahlah paling ya cuma bayangan saja jenepi lompat lagi ana suara lagi assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah jenepi kandek lambae jenepi mandek sawetara tolah toleh lingak sapa ya. Tidak ada orang kanan kiri belakang tidak ada orang ya tidak ada radio juga sopo yo jenepi melampah lagi
Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Jenepi kan ditelampai, jenepi tolak-toleh linga. Tetap tidak ada orang di sekitar liku. Apa yang terjadi bu? Ternyata itu pun sewu adalah suarane watu-watu sekelilingi kanjeng Nabi sambil mendirawuhi kanjeng dengan mengucapkan assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Watu mawon demen senang menghormati kanjeng. Berarti ini kulo jenengan ora gelem hormati kanjeng Nabi kalah karo bina mungkin. Sing nomor berikutnya jangankan waktu laler napa bu? Laler niku selama hidupnya laler ketika kanjeng Nabi sugeng kanjeng Nabi jumenang laler ora wani menclok dateng kanjeng Nabi. Jangankan badan kanjeng Nabi laler ora wani menclok dateng daharan lan unjukanipun kanjeng Nabi karena laler niku sadar diri, sadar rai, sadar posisi. Mergo laler nggawane kotoran, laler nggawane penyakit, laler nggawane kuman bakteri. Laler sadar rai posisi, sadar posisi. Laler ora wani menclok, jangan kan badan kanjeng Nabi rawani menclok tunjukkan daharane kanjeng lagi laler wae hormati kanjeng Nabi. Dadi nek masyarakat jambu gak gelem gawe acara ngaten gak gelem sholawatan menghormati kanjeng Nabi berarti kalah karo sing nomor 3 tumo. Ngerti tumo? Tumo niku napa? Untung ya, untung, tuma. Iya, sementara Pak Budi ya tuma, ya Cilacap sih tuma. Tuma ini kumanggol nang sirah. Mulanya jenengan aja sombong, jenengan sekti ya sekti, sugi ya sugi, pinter ya pinter, tetep kalah karo tuma. Kok iso, tuma kewan kecil, ciri banget, tapi bisa ngitek-ngitek sirahnya moro tuwo. Niki lho, si ngitek-ngitek sirahnya moro tuwo. Oh, ngitek-ngitek niki yang ngising, yang ngendok niku. Tumo tang sirahnya moro tuwo. Gino pengge, orang yang udah usah sombong kayak apa, kalah karo tuwo. Tumo niku ndak berani teng mustakanipun kanjeng Nabi. Gak berani mencelok apalagi berkembang biak teng mustakanipun kanjeng Nabi. Merbuat tumo hormat dateng kanjeng Nabi. Luar biasa. Berarti nek masyarakat jambu ora gelem menghormati kanjeng Nabi, ora gelem mulut dan raja bersolawatan, yo berarti kalah karo tumo. Turun kalah sama budan aja gelem kalah karo tumo. Wong petang boleh ditelu siji tumo loro kor telu ningso iki tumo ningso iki niku manane apa niki walaupun pertumaan niki bahas pertumaan tapi pelajaran yang kita ambil gini oke nomor satu adalah tumo wong kepengin slamet kon podo petang metani awake dhewe-dhewe aja mulya dhewe aja karepe menang sendiri aja karepe merasa paling bener sendiri mulo kon podo petang metani awake dhewe-dhewe lantaran golek telu siji tumo apa ya siji tumo carane eling wektu sing lima niku oleh-oleh kanjeng Nabi. Nomor 2 koreksi awake dhewe aja seneng ngoreksi uripe wong liya koyo ya oh sing nomor 3 kon padha liso elingo karo sing kuwasa dadi mangke ibune kondur ping penyampinan di bapak lajeng ibune niku diaturi bapak yang ngaji karo masole oli entuke apa entuke tuma tuma sing go ngapa eling wektu sing lima ben uripe slamet dunya akhirat Allahumma amin tuma wae ngormati kanjeng Nabi luar biasa mulane Sunan Kalijaga mengamalkan kalimat apa al ulama
yang muruna idal ummah bi aini rahmah. Seorang ulama adalah beliau yang punya ilmu, kemudian memandang siapa saja dengan penuh kacamata kasih sayang. Contoh, ono pengajian, kemudian ada orang yang bercocok tanam dari tangi mantebon. Kemudian apakah sunan dari jaga marah ono wong ngaji kok liyane padha maring kebon padha macul boten malah rampung ngaji njengkali jaga marah nih ono wong nang kebon lagi macul ditakoni lagi nopo mas anu mbak sunan kula lagi macul oh iya senajan kowe petani petani sing dadi santri ning mau kula boten mangkat ngaji ora apa-apa mergane kowe ngaji nih ngaji dadi petani wong tani iku senjatane adalah pacul. Kulo pengin dadi santri jam sunan tapi kulo sibuk tan kebon suara popo ngaji muning kebon. Lho pripun? Yo tak samoni pacul. Lho pripun jam sunan? Kowe petani ngaji yo maring pacul. Pacul iku nopo? Kon kudu iso ngipatno barang sing muncul. Carane pun pripun? Wesine pacul arane bawak, carane pano barang muncul dengan cara obahing awak. Cempang cengking rodang leding sarehate dilakoni. Mun ngaten ora kayune pacul jenenge ora. Ora sampe se obahing awak aja lali ndonga marang pangeran. Pacul. Napa? Lantaran pacul. Inilah kehidupan yang diajarkan oleh Jam Sunan kali. Jadi setiga serta merta mengamalkan wa ma khalaqul jinna wal insa illa liya'budun. Tapi pacul terjemahan dari kalimat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon nyembah dulu lantaran balok nembe do nyuwun lantaran dor doran dumo marang peng Allahumma ono Jam Sunan kali jaga mulang ojo podo nyolong ojo podo seneng nyolong ojo podo seneng barang duwe kelian itu tiga makhluk mudeng didalili bahasa Arab niku mboten ben cepet mudeng ya pakai bahasa Jawa tapi tetap menjelaskan perkara dalil hadis perkara Quran asariku wasarikatu potong aidia huma wong sing nyolong tangane di Petok. Itu tidaknya itu tapi ben cepet mudeng pakai ilmu Jawa. Mas, pripun jeneng Mbah Sunan Kalijaga? Kowe kepengin dadi wong hebat napa mboten? Iki kepengin. Carane wong hebat iku simbole jempol. Napa, Bu? Jempol. Jempol wong hebat kan jempol. Bu. Hmm. Bu. Hmm. Jempol hebat jos mantap asole jos. Jempol. Masyarakat jambu bisa derajatnya jempol itu ada prosesnya tidak langsung jempol-jempol dan prosesnya adalah 4 jari sebelum jempol 1, 2, 3, 4 ini jadi jempol ini Sunan Kalijaga oi so jadi jempol masyarakat jambu ini Jam Sunan syarat tepatan perkara dirijimu lewati dulu dengan baik dan benar pripun Jam Sunan oi iso jadi jempol syarat yang paling utama nomor 1 adalah jari iki napa Bu? Jentik. Napa? Jentik ana to ngentik-entik. Si penunggal paten ana. Penunggal apa to sane? Tu samungkuli sasama aja di walat layo bener kandamu lali sumber ketiwasan jendrik ojo otak atik barang ilian aja seneng nyolongan la jendrik gong aku yang bondukul sih tapi tik jendrik enggak jeng-jengan zek sami saya terbebas dari nyolong duhe kelian jangan lupa jari nomor 2 jenenge jari manis dadi wong sing manis tapi bukan manis penjilat manis sing temenanan anggone akhlake karo tonggo teparo Allahumma amin ati karo wong tuwa Allahumma amin jari manis nomor 3 jari ini jari penunggul
dadi wong sing unggul. Unggul apane ya kaya Pak Agus, Pak Haji Agus, unggul bondone, unggul kepinterane, unggul segalane. Sing penting nomor 4 jarine penuduh. Dadi wong sing nuduhaken kebaikan marang wong liya, mengamalkan khairun nas anfa'uhum. Linas punya banda dengan bandanya, punya ilmu dengan ilmunya, punya kekuatan rogo dengan kekuatan fisiknya. Ayo ambil dadi jempol luar biasa. Sunan Kalijaga ana wong dolanan kluk-kluk-kluk-kluk dolanan judi. Oti beserta merta. Aja judi. Aja ngombe-ngombe minuman arak. Ora langsung ditarili. Ya ayyuhalladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali syaiton. Ya kok mlayu kabeh ndak. Tapi wong mabok wong judi ya kadang kalau senang tanggapan wayang ya nembang mangkatan wayang kan ikut diparingi lakon-lakon. Pesan-pesan ben cepet mudeng. Molimo ibu bayi-bayi nani nano dan
niku manane maning nangong naning nangong Sunan Bonang Sayyid Makhdum Ibrahim legawe gamelan monine mungle gamelan bangsa maning nangong naning nangong dang ku manggene mangkono maning nangong manggene ning kono manggene ning kono terserah kita manggene ngaji ning kono nyolong pitik monggo monggo manggene ngaji ning kono nyolong jagung tanggone terserah sing penting ayu akhir ditutup husnul khatimah aja lali mumpung urung mati aja lali tuku pendang karo gong ayu balik marang Gusti Kang Maha Agung wa bir rumahillah pon padha mlayu bali ngarsa dalem Gusti Allah luwe becik ayo nyuwun pangapura maning mangrong dang alhamdulillah mulane mengamalkan al ulama yang buruna ilal ummah bi ainir rahmah melihat siapa saja umat Kanjeng Nabi dengan tatapan penuh kasih Allahumma amin. Ini kula wonten pesan-pesan saking panitia, kersanipun kita mengamalkan al-yadul ulya khairun min yadis sufla, tangan di atas lebih utama tangan di daripada tangan di bawah, maksudnya mentale masyarakat Jambu, mental dermawan. As-sakhi qaribun minallah, qaribun minal jannah, ba'idun minanar. Wong sing sakhi dermawan, ba'idun minanar. Atau kan merokok, qaribun minallah. Perkali Gusti Allah Allah. Untuk kebutuhan, apa Pak Andri? Masjid. Oh, masjid. Veteran 45. Oh, iya. Veteran 45. Masjid, iya. Monggo kita saran-saran karena kula sing perintah ibune silakan rokok dudi rodo abang Soekarno Hatta mlebu meneh. Warnane biru oh dudu kowe. Warnane ijo yo eman-eman iku sapa iki aja. Nah iki kula sing gambare patimu wis kucel menane ya Allah. Ibu Bondo orang diparingi maning masjid secara fisik tapi besok jenengan sakit dipun pendet Bondo jenengan sing dipun tasarufaken sarta tentang swargane Pangeran Allah Maha. Karena kula sing perintah yo becike sing perintah rumiyin niku nggih. Pertanyaan yang dalam gowo duit apa ora. Pak Budi ngambil artone. Lama saya datang Muhammad. Kan rong derai mohon. Ya Rasulullah salam
Sampai
Allahumma shalli ala Muhammad. Amin. Jenengan nek maca Maulid Al-Barzanji mangke ngertos. Kalamon Kanjeng Nabi nalika lahir niku beda karo lahire bayi tang desa jam. Pripun bedane, Mas? Kalau Kanjeng Nabi niku nalika gebar wios lahir gandane wangi, gandane arum, gandane napa? Arum. Lah nek teng jambu bayi lahir mambu napa? Amis. Amis. Tersut. Apok. Nggih. Mergane ana ono geti abang, geti putih, ono wahmu kok ono ari muka, ono jeluane ibu melu katut kalau si jaban bayi kotor kabeh. Manggune amis. Nomor 2, Kanjeng Nabi niku nalika lahir sampun dalam keadaan suci. Sampun khitan. Mergane orang repoti sapa? Sapa? Kanjeng Nabi lahir sampun dalam keadaan bersih. Bersih napa? Sampun ngagem celak. Ngagem napa? Dadi sing jenenge ngagem celak niku sunahe Kanjeng Nabi ora lanang ora wadon. Ngagem celak niku sunahe Kanjeng Nabi ora lanang ora wadon. Saiki mergo wong urung gelem ngaji ana wong lanang ngagem celak kaget dia dalangi ben. Kanjeng Nabi lahir sampun ngagem celak. Tanggung ngatur nawa, gandane wangi, bedot karo bayi bayi kang jambu, singarane bayi kang jambu mambune amis bayi lahir nih kok, mambune amis, kemudian merepotkan wong tua, putine nopo, gini kunalikane bayi neng metu, kadang kalau ono umbele, ono upile, dereng masyarakat jambu mau upile sejeruk jeruk. Kok iso, yaitunya nekan pasar, tumbas buah, tumbas jeruk kan biasanya tak pun regalnya tuh nawar. Pak, ini jeruk sekilo piro, telung bulemu, piro, telung bulemu, larang banget jeruk sang upil-upil. Jaren di jeruk sang upil, berarti ono upil sa jeruk. Menungsa isine kotoran, isine panggonane dosa. Metu sangka mripat luh lan kotorane. Metu sangka kuping banyu lan opo. Kotor. Harus sembuh bagaimana isine kotoran. Metu sangka irung sing garing jenenge sing telas jenenge iku kabeh dadi banyune baleni metu saka mripat luh lan kotorane metu saka kuping banyu lan metu saka irung sing garing jenenge sing telas jenenge iku kabe dadi banyune metu kang mripat apa? Metang turu apa? Oh ini podo lu belek kotor kabe menjijikan kabe coba kuping bahasa Arab al-qobokun wajuratun kotor kabeh. Sopo bagaimana jenenge kotoran bu? Sopo irung sing garing jenenge? Kuping. Kok apal? Sing telas jenenge? Dereng mangke kenang penyakit mimisen metune getih. Nah, disumpel karo martabak ora iso mampet. Mergo wong mimisen tambane godhong suro. Godhong suro. Lagi godhong suro. Nggih. Godhong suro digulung-gulung dilebono irung makjel. Godhonge suruh sing paling landhep jane suruh abang gambar Soekarno Hatta. Nah,
surat tergambar Soekarno. Iya Bu ya. Untuk kok lambe gumo utah-utahan mangke dereng nebar bubuk tersareng dantal peta dunia ya iler-iler kotor kabeh. Bagaimana kita sombong kok nyatanya apa pensi di kotoran gua deh ini dong ibu mangke dereng akhlake Kanjeng Nabi lho niki akhlake Kanjeng Nabi luar biasa. Kanjeng Nabi suatu ketika berdakwah teng kota jenenge Thaif itu dibalang apa? Watu niku atos menawa mboten. Lah nek martabak empuk napa empuk? Empuk beda karo watu. Dibalang martabak ya empuk, ning dibalang mboten martabak, dibalang watu atose kaya napa? Sampai Kanjeng Nabi berdarah-darah. Jeneng Nabi disrampang dibalang karo watu, Kanjeng Nabi mlajar mlayu umpetan bersembunyi teng kebon anggur. Sing rimbun ngeten niko lari Kanjeng Nabi direngi karo malaikat. Nabi ne trimo, malaikat sing ora trimo. Ana tembung trimo sing ngawaki, ora trimo sing momongi. Dina mongki. Sing momongi malaikat, malaikat boten trimo. Jeneng Nabi trimo mawon, ego mawon. Sing jeneng Nabi lega, malaikat gelo. Jeneng Nabi ne lega, malaikat gelo. Nabi ini lega, tapi malaikatnya buatan lega. Belum, ini tuh malaikat. Matur karena Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, kulo buatan terima. Nabi ini pangeran dibalang waktu. Kulo siap-siap bawa gunung Wilis. Kulo siap-siap bawa gunung Arjuna. Siap-siap bawa gunung Sindoro Sumbing. Tak balang kayak ngomong Thaif. Sing kurang ajar ngarep panjenengan. Jeneng Nabi dawuh napa? Aja. Nek mengko dibalang karo watu, mengko wong Thaif mati kabeh. Lah nek mati kabeh, aku tidak ada harapan mengko dari Thaif ana sing dadi umatku. Tapi pun tersangetan Kanjeng Nabi wis kebangetan lah, mbok menawa mengko anake ana sing mlebu Islam. Lah nek dereng, ya mbok menawa putune mlebu Islam. Lah nek dereng, ya mbok menawa buyute mlebu Islam. Lane dereng, ya mbok menawa canggahe mlebu Islam. Lane dereng, warenge mlebu Islam. Buyu canggah warenge budak-budak kanjung sikur tarangan bodol ketepok bosok. Mangke turunane Thaif ana sing mlebu Islam. Jeneng Nabi bukane duka, bukane gelo, malah legowo atine malah mendoakan. Apa kalimatnya Kanjeng Nabi? Malah Kanjeng Nabi ndonga apik kanggo wong bae sing barang tak kurang ajar karo Kanjeng Nabi. Dungane apa? Diapalaken. Allahumma ihdini qaumi fa innahum la ya'lamun. Amin. Doa Kanjeng Nabi napa? Allahumma ihdini qaumi fa innahum la ya'lamun. Allahumma hdi qaumi, ya Allah ridailah kaum saya. Fa innahum la ya'lamun, mereka semua tidak tahu. Jeneng Nabi disrampang waktu, malah Kanjeng Nabi mboten gelo, malah legowo atine, malah ndungokno apik wong niki faman afa wa aslaha fa ajruhu 'ala Allah. Barang siapa memaafkan berbuat baik kepada mereka yang menyakiti kita, Gusti Allah menyiapkan ganjaran gede. Allahumma berarti Kanjeng Nabi mengajarkan ganjaran kata, di antaranya ganjaran sabar. Sabar niku ada dua, wonten pinten Bu? Sabar niku wonten kali. Tipe sabar ada dua. Satu, sabare Nabi Yusuf alaihi salam. Nomor dua, sabare Nabi Ayub alaihi salam. Sabare sinten? Satu Nabi Yusuf, nomor dua Nabi Ayub. Bedanya apa toh? Nomor satu sabare Nabi Yusuf, niku sabar dari hal apa? Al-imsak ma'al kudro, menahan diri walaupun mampu. Contohnya siapa? Ya bocah mak-mak niku. Kaya Nabi Yusuf. Al-imsak ma'al kudro, menahan diri walaupun mampu. Kita balas dendam mampu, tahan dulu, jangan dulu. Janganlah ditangguh. Oh apa?
lagu pun gua hafal. Saya kita tes. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina satu Nabi Yusuf mengajarkan al-imsak ma'al kudrum ketika apa digoda oleh Siti Zulaikha. Siti Zulaikha menggoda Nabi Yusuf, tapi Nabi Yusuf al-imsak ma'al kudrum jeneng yo mampu, janjane yo mampu, ojo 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 durung wayahe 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 durung waktu nek aja. Nabi Yusuf kan satu banget ganteng, loro bangir irunge, telu putih, papat yo imut-imut bagaimana nanten nggih, nomor 5 yo rada gondrong. Nabi Yusuf ganteng putih bagus rada cilik nggih. Rada gondrong tur blangkonan. Nabi Yusuf alaihi salam digoda Zulaikha al-imsak ma'al kudrah, menahan diri tahan walaupun mampu. Ganteng Nabi Yusuf ganteng putih hebat bagus bangir bujang sisa Nabi Yusuf al-imsak ma'al kudrah, jangan-jangan dan mampu. Sing nomor 2 sabar kaya Nabi Ayub alaihi salam. Napa sabar Nabi Ayub? Gelem ora gelem kudu gelem. Persambutan kersa kudu kersa. Purun meriang ora purun meriang ya kudu meriang. Paring ujian kali Gusti. Memang kon kudu nglampahi. Allahumma semoga-moga kulon jenengan wonten ing menika jambu diparingi keluarga sakinah mawaddah warahmah, istiqomah ibadah, rezeki sing kathah lancar berkah, anak-anak sing saleh-salehah. Anak-anak sing saleh-salehah, ciri-ciri ne sing patang perkara, nomor 1 hubungane apik karo wong pangeran, nomor 2 hubungannya api karo wong tua, nomor 3 hubungannya api karo konsor datir dulur tangga teparo, nomor 4 api karo doca cilik hubungannya saya, iya kalau Quran iya sholatnya mempeng hubungannya karo pangeran karo wong tua api birul walidin, bagusi wong tua lo loro bu ibunya senang ziarah wali sama boten ziarah wali kundi sayang Sunan Kali nggih. Demak saking mriki pinten jam, Pak? Oh, 2 jam. Oh, sampun ngagem tol. Oh, sampun ngagem tol nggih. 3 jam. Nek mboten tol nggih, 4 jam. Nggih, rada tebih. Jenengan teng Sunan Kali Jogo, teng Sunan Kudus. Mriki
perlu ziarah wali songo. Jane jenengan ziarah wali songo sing diarep-arep nopo? Baro kae waline Gusti. Ning nek kula memperhatikan pembuatan pate ngala barokah. Ibu-ibu mangkat bis 5 bis 6 dumugi kali Joko mriko ternyata tidak nyala barokah sing utama nomor 1 pamer seragam. Ya. Senajan urung lunas. Sing nomor 2 selfie. Ya, betul. Sing nomor 3 menghindari pekerjaan rumah. Ya. Sing nomor 4 nembe jalane ngalah baro. Bu. Kula matur nggih. Jenengan tepi Sunan Kalijaga, Sunan Ampel, Surabaya, Sunan Maulana, Malik Ibrahim. Nggih, mriku Sunan Gresik, kula jenengan adho teng Mojokerto, mriku Jawa Timur, Sayyid Jumadil Kubro. Teng Sunan Kudus mriku tebi parane, tapi kula jenengan jarene ngalah barokah. Tapi kula matur, jenengan aja arep-arep barokah Sunan Kalijaga, aja arep-arep barokah Sunan Muktio. Raden Umar Said, apabila jenengan sibuk mereka tebih parane ziarah dilakoni tebih tapi kuburane wong tuane dhewe ora tau diziarahi. Laras napa laras? Laras napa laras? Ibu nggih? Boten-boten silakan ziarah mereka utamakan dulu wong tuane dhewe nggih jenengan ana waline Allah sing tenggalun wujude ridane wong tuwa alamna nomor 3 hubungane apik karo kanca batir dulur tangga teparo. Nomor 4 hubungane sae karo bocah cilik sesuai sihir ekor ulama nopo kaping telu asik ing bocah cilik-cilik upo marang sedulur upo gawe pancen kaping telu asik ing bocah cilik-cilik upo marang kita bisa melampaui
Al-Fadani berarti saking Padang. Al-Minangkabawi berarti saking Minangkabau. Nggih, As-Samarani berarti saking Semarang. Al-Jambui berarti saking Jambu. Syekh, profesor, doktor, monggo. Semua gelar memiliki syarat masing-masing. Allah, Mas Ulin, saya pengen punya gelar sarjana. Ya syaratnya ya S1, D3 ahli madya, S1 4 tahun 8 semester, sempurnanya ya 7 semester lebih lah ya, tetap 8 semesteran. Nanti niku misale S2 magister, S3 doktor penemuan, nanti gelarnya prof. Kan begitu. Yo podo secara agamis, religi juga ada gelar. Contoh, Mas, anak saya pengen punya gelar kados para ulama. Saged, misale gelar Al-Faqih. Al-Faqih syaratnya apal 2000 hadis sahih. Gelar Al-Alim minimal apal seperempat Quran. Gelar Al-Alamah 30 juz apal. Ibune malah 40 juz. Juz apal juz melon ya. Nggih. 40 juz, Mas. Belum menulis Quran. Gelar Asyikh. Gelar Asyikh syaratnya adalah apal dua rujukan kitab hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim. Tapi nek gelar Hadratus Syekh kados Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari niku gelar mboten syekh saja, tapi Hadratus Syekh. Syaratnya adalah tidak hanya apal Quran, tidak hanya apal rongi hadis sahih, tidak hanya apal sahih Bukhari Muslim, tapi juga
menghafal 6 rujukan kitab hadis yang namanya Sahih Bukhari Muslim, Imam Tirmidzi, Sunan Abu Dawud, Sunan Nasa'i, Sunan Ibnu Majah. Bahas Imars luar bi Wong Jawa pakai blangkon Sunan Kali Joko, ilmu beliau sampai kepada Kanjeng Nabi. Apa iso Mas? Mari kita buktikan. Ben Semarang mantap. Bupati Semarang itu punya putra yang jadi walinya Allah manggone teng Klaten. Sunan Pandan. Nggih menawi. Sampun dadi mriku napa dereng? Ngenjang kali Pak Kapolsek mereka kalau dromodrom. Nggih. Nggih jalan-jalan mereka. Silaturahmi mereka, niku putrane Bupati Semarang, niku Sunan Pandanarang Bayang. Wow, kita kan jabal letak pak Kapolsek. Mereka malah baru kapal ini Gusti Allah. Niku murid Sunan Kalijogo, Sunan Pandanarang. Niku pom paling sugih, paling luar biasa bandar itu bertundung murid Sunan Kalijogo. Ilmu-ilmu Sunan Kalijogo itu sampai kepada Kanjeng Nabi. Mulane sampun tepat lakon Semarang piyai Semarang dosenan Kanjeng Nabi mulut dan sampun tepat. Tidak hanya sesuai tadi saya katakan di awal dalil hadisnya nopo-nopo-nopo, tapi juga secara naluri kita wajib menghormati. Kenapa? Ini perlu ditulis. Ini perlu di dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Punya putri namanya Sayyidah Fat. Sayyidah Fat punya dinikah oleh Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Pernikahan itu punya putra Sayyidina Hasan Sayyidina dan jalur Sayyidina Husain. Punya putra namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Punya putra Sayyid Muhammad Bakir. Punya putra Sayyid Ja'far Sotik. Punya putra Sayyid Ali Uraidi. Punya putra Sayyid Muhammad An-Nakib. Punya putra Sayyid Isa'ar Rumi. Punya putra Ahmad Al-Muhajir. Punya putra Sayyid Ubaidillah. Punya putra Sayyid Alawi Awal. Punya putra Sayyid Muhammad. Punya putra Sayyid Alawi. Punya putra Sayyid Ali Khalifasam. Punya putra Sayyid Muhammad Sa'id Merbak. Punya putra Sayyid Alawi Amil Baqih. Punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir. Punya putra Sayyid Abdullah Khan. Punya putra Ahmad Jalal punya putra Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kafir makam yang terobulan teroloyo Mojokerto namanya Syekh Jumadil Kubro. Syekh Jumadil Kubro punya putra namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmorokondi terkenal Sunan Gres. Sunan Gres. Sunan Gres punya dulur putrane Jumadil Kubro namanya Sayyid putra putrane Sayyid Jumadil Kubro berarti rayine Sunan Gresik itu namanya Sayyid Usman Haji. Sayyid Usman Haji ini punya putra namanya Sayyid Ali Murtado. Sayyid Ali Murtado punya putra Sayyid Usman Haji niku terkenal Sunan Ngudung. Sunan Ngudung punya putra namanya Sayyid Ja'far Shodiq terkenal Sunan Kud. Sunan Kud. Dan ingkang Sunan Gresik punya putra namanya Sayyid Ali Rahmatillah Raden Rahmat Sunan Ngampel Tang Surabaya. Sunan Ngampel punya putra namanya Sayyid Mahfud Ibrahim terkenal Sunan Bon. Sunan Bon yang punya adik namanya Sayyid Sarifuddin Raden Qasim Sunan Drat. Sunan Drajat Bonang Drajat punya murid Raden Masen dan Sunan Kali. Paham? Apal? Mengenai kapal diadai kali Pak Bambang itu tejo. Nek apal? Kulang pal, Mas Uri, Rebo, Wali Songo. Wali Songo Sender, ya pokoknya Wali Songo. Pak Tizal, Songo, mungkin dari Sunan Kalijaga banyak sekali murid beliau. Di antaranya tadi putra di Bupati Semarang, gini tuh Sunan Pandan, Arang Bajak, Kelak, Kelaken. Kemudian Sunan Kalijaga punya murid kakak sekali. Di antaranya adalah Pangeran Pajang, gini tuh Joko. Ingin jenang tiga kali lagu, coba tinggir ngombe. Ojo, coba tinggir. Beri balik jawa. Ibu ni bingung balik jawa, nampak ngombe jawa jadi ni balik jawa. Tinggir, coba tinggir balik jawa. Murid Enjam Sunan Kali Joko Wis Masyhur Ing Nuswantara
yo dadi wali, yo dadi raja, yo dadi wali, yo dadi raja. Sunan Kalijaga ilmune mudhun, diantaranya kepada Mbah Cokrojoyo, terkenal Sunan Geseng. Sunan Geseng punya ilmu nimudun kepada Pangeran Benowo, dari Benowo kepada Pangeran Sambu Lasem, kepada Mbah Jabar Tuban, kepada Mbah Sufyan Tuban, kepada Syekh Abdul Halim Boyolali, kepada Mbah Abdul Wahid Solotigo, kepada Mbah Khairon Purwodadi, kepada Mbah Ash'ari, kepada Hadratu Syekh Hasim Ash'ari, kepada Mbah Wahid Hasim, kepada Gus Dur Yai Haji Abdul Rahman. Alhamdulillah jamiah ahdadil Allahumma amin. Joko tinggi wali Jawa, wali Jawa. Joko tinggi wali Jawa murid Sunan Kali Joko wis masyhur ing Nuswantara ya dadi wali. Panjenengan pengen kekengane pusat
sedurung jenengan melampai sholat subuh lakonono sholat qobliyah subuh dua rakaat. Sembahyang sunat teng dalam, sembahyang jamaah teng masjid musola. Kenapa sholat sunat teng dalam? Penumai barokah. Sering go sholat sunat, sering go sholawatan wacanan kur. Allahumma. Ya Allah, bayi digendong umae di barokah lantaran Quran sholawat. Yundungo. Di sini wong sembahyang kan doa dan sholat, sholawat. Di sini wong sholat kan kan doa dan sholawat. Pare digendong nangis mawon di sholawati amu tuwa ahiya ala hubbikum wa dulli ladaikum wa izi bikum. Apa yang berdiri? Apa yang lato-lato? Salamun salam Bismillahirrahmanirrahim wa ma yalahu dhul ladzi
qabarni wa ilayhi yuqar أَتَّهِدُ مِنْ دُونِهِ آلِهَةً إِيُّرْدِ رَحْمَةً إِيُّرْدِ رَحْمَةً بِدُورِ اللَّذَرِعَنِ شَفَاعَتُهُمْ سَيْئًا وَلَا يُؤْمِنِ إِنِّي إِذَا لَفِي ضَلَالٍ إِنِّي آمَنْتُ بِرَبِّكُمْ بَسْ بسم الله الرحمن الرحيم قالها ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلى تذكرة لمن يخشى تنزيلا لمن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن الرحمن على العرش استوى الله الرحمن أقل درنا جانب درنا أقل تقل داري مس أنبي Alolane ini Bayati. Kan lagu-lagu Osing Jati. Duhai senangnya pengganteng baru sing kesel sing rewang. Ya. Kita. Duhai senangnya pengganteng baru sing kesel. Ning nek ono hajatan ya aja ngono. Munda sing duwe mater singgung. Nggih, duwe senangnya pengantin baru sing kesel sing rewang. Duduk kebersan di bagaikan raja dan permaisuri tersenyum bagaikan bidadari. Duhai senangnya menjadi pengantin baru. Biasanya kalau vokal-vokal posijen itu sakit dados korika. Kenapa? Nadanya berhubungan semua. Sajadah merah, nadanya sama. Sayang kisahku dengannya hanya dengan kekasih barunya. Wow. Walau harus menderita, namun ku tetap berdoa semoga dia yang ku cinta. Lagunya ngata atau apa ya? Ku cari-cari menikah ya. Rukun bahagia sampai anak cucu nanti. Di dalam doa malam kau, aku selalu memohon semoga nanti cocok. Kudalah dia yang sayang padaku, soal miskin atau kaya bagiku tiada problema, yang penting dia setia beriman serta ber. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yana'udhu alladhi bagharni wa ilayhi turja'un. Zakat. Wa minal layli qad'ajjal bina bila jallad asa'a yab'adaka rabbuka maqaman mahmuda. Qul ma'adha alladhi ya'asimukum
bikum rahmah wala yajiduna lahum min dunillahi waliyah wala nasira. Luar bi belajar bakto sholat subuh berni kunjenan dengan maca wirid. Wirid yang apa? Ya latif ping satu sama likur. Napa bu? Ping biro lihat dumo anti sewa anti rasani. Napa? Astagfirullahaladzim lil mu'minina wal apal gin iku oleh-oleh saking Kanjeng Nabi memang jenengan kontur acara mulut dan kulon jenengan dikantuk barokai Kanjeng Nabi disenangi karo Kanjeng Nabi. Allahumma al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Malikiyawmiddin. Alhamdulillah amal jariah wonten sonten menika masyarakat jambu hebat pikantuk 15 juta 100 ribu rupiah. Tepuk tangan sing banter. Muga-muga niki temenan Kanjeng Nabi bangga, Kanjeng Nabi senang kersane kula njenengan, nyatane senang karo Kanjeng Nabi senang sedekah. Dadi ora mung senang-senang saja tapi mengamalkan kabeh sunahe Kanjeng Allahumma 15 juta 100 ribu rupiah. Muga-muga barokah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban. Walhamdulillahi rabbil alamin. Singgah Kyai Haji Fauzi pinarep panggungan kula suwun kangge hormat untuk memberikan donga kagem kula pribadi masyarakat Jambu Kecamatan Jambu datang Pak Kapol saya pandang kami sambut dayanipun aturan Bayi Fauzi dengan wonten kepandungan wonten menika sasana kursi untuk memberikan donga lan sunahkan dumateng Gusti Allah. Allahumma bayi sumangga pinarep menika panggenan Bapak kula ngapunten sumangga kagem bayi pinarep menika bayi di pangapunten sumangga Allahumma sholli ala Muhammad. Wa
kena agar benar wa agar kena jana bahwa abrar ya Allah ya Rabbi ya Rabbi alamin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad bin Nabi Umini wa ala wassalam subhanallah wa bihamdihi wa salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.